Udah tak cerita nih cah. Ini kan aku bojone dolan ning rumah sakit to. Dolan ning rumah sakit. Dolan ning rumah sakit iki jane. Koncoku kan kerja di rumah sakit. Terus bersaku dolan rono, badhe kok wong-wong yo akeh men ning kene. Tak kongoni mulai. Ngedong mulai-mulai kono aku ngono. Loro-loro dodolan metu wong omah. Mulai-mulai kono. Koncepe ora ngono, Bos. Tapi ilang tu, adik, ya kan obat. Iki cara bombom mati. Nengar pe adik, cara bombom. Aku wedi aku. Rupa-rupa panet lah. Rupa-rupa panet kaya. Saya udin. Aku wedi aku. Kari buri jenengmu buri kari kena ambil jadap lah. Dadi panan bom. Panan. Orang jadap. Neng jadah. Jadi gus gue, apa gus guru jadah, mana ya? Terus masuk masuk neng adik kaya. Kaya neng neng main bahmu kan semuanya kan sana tuan. Maksudnya apa? Umai kan wisodor. Wisodor maksudnya kaya wisu anu lah. Prabon ngono kaya umai rodok. Masuk anu masuk lah. Jadi wisu mengintimidasi. Aku wedi aku. Tenan, cu. Iso tu sekat tengok tak anu tak kaya di sosial media tu tak atur deh. Masalah buri-buri tak atur deh. Bagian gulai masang aku. Kalau lagi ni bajet aku macam banser ni beres. Orang-orang mana? Wis beres tu. Iya, kemera. Iya, kemera. Super Raul. Nah, aku super tak. Tak dawak ni jenggot. Nah, ya sebulan kita. Ayo tentu mui buat dawak no. Apa nih? Ayat untu. Itu tuh jenggot dengan di bom-bom gue. Ayat untu. Tukul tekan jopo itu. Iku rak ayat untu. Apa? Iya ayat ngisor gitu. Merambat tekan dulu. Akhirnya neng gulu ide dresi. Ibn Amri bin Momong bener ngerti. Neng gue asinnya rambatan kok ngisor. Asinnya rambatan kok ngisor. Neng gue anu ya? Apa serunteng? Iya. Ini kita ngomong. Serunteng. Neng anu apa si jenis gue rambutmu lah putih-putih. Kok wairat apa putih-putih. Iya tadi highlight. Highlight, kau yang guna inem mana kau? Iya, kita siji sakler. Tapi dengan tadi tuwek mu serah bati gitu. Apa mending sesuatu nak kau tukuk apa gramoxon nomor undap nak kau keruah masih. Orang putih makai kau malah kuning malah. Garing, malah menguning gitu. Jo, ikan apa mau pak dewi kita nak? Apa yang pecut pecut? Kita uang ni kalau kau pecut dia. Bukanlah begini wajah. Nuni bom-bom yang sempat pecut pecut dia. Pecut dia nih Trenggalek kan? Pecut apa? Pak Bandi, Pak Bandi. Pak ini luar biasa. Nuni Udin ya iso lo. Pecut Nuni Udin. Nuni Udin ya iso lo pecut. Pak Bandi luar biasa lo bos. Oh, Pak Bandi. Pak Bandi luar biasa nan. Legend. Legend. Tenan wi. Kuwi adoh kok Udin niku adoh wis sepuh wis. Kono iki tukang senior. Tukang dandakne apa to sini? Dandakne burung seker. Kuwi. Iya. Bengkel deh, bengkel. Burung bareng. Bareng apa jeneng Pak Bandi ki monter-monter lawas ngono kuwi lah ndak pokoke. Dadi burung dikowoki ngono ya. Iya, dikowoki ya. Dia apa oper oper ses. Spesialis oper ses. Iso. Ini lanang ya to nek wedok ning kono ya ngesokne ya iso. Ini sama kono guys, sepi tenan. Kuwi montor-montor tuwek cekelane kono lah pokoke. Restorasi andalan. Restorasi andalan. Apa jenenge? Pengen restorasi apa? Iya. Ya bur api. Bur api garapan. Tahu ya guys, anu Pak, ini setelah standar harian. Iya. Setelah 200 meteran kok piro kok iso? Iso. Restorasi gedekne seker barang ngono ya iso. Iso. Kono iki komplit tok, PNP. PNP. Langsung plug and play langsung pokoknya langsung dadi. Restorasi mau sih bener tadi apa papat musim bisa lawas, sing bisa lekas surapati apa jenenge? Sing kemelatak, sing kemelatak, seker-seker apa seker-seker, laker-laker oblak barang itu gorono restorasi tadi. Tenaga barang lek kurang ya kisah nengono ki? Lek kue kurang anu ya kan? Biasanya kan overses. Berarti nengono ki iso silinder siji tadi silinder luru iso. Nyabang, mau nyabang. Kaya ilatulo malian. Eh, pada kaya ilatulo? Udah tau ngerti tau? Orang tahu tu cici pakuloh. Kayak bom-bom. Ia rutin kayak gitu. Jenis wong sekte yang pagah ngeri iso aye dek ni kok iso. Cipok cipakuloh ke? Iya mau. Ada tak? Aku jenis.
aku mau malah kelingan ngomong apa jenenge bombo mau ngomong ilat ulo kowe ngomong cibokan kuwi aku ki mbiyen yo di SMA TM mbiyen di blong sombre nanti cek matane sombre iki nah dadi kan mbiyen kan lagi rame jenenge tindik ilat kuwi lah enak yo kenakalan remaja gitu kenakal isin akal-akal ku mbiyen ngono kuwi iya duwe malu tapi dadi aku ki duwe kanca apa jenenge sombre punya apa aku karo sombre ki duwe kanca jenenge Pedet Pededi wi dadi lagu ilate ditindik kan ngono nek jaman sekolah kan tindik kan sing ketok-ketok kan rawani dadi ki ilat kan ora ketok lah terus apa jenenge aku diobong-obong ya karo kembar kuwi ya sombre kuwi oh ilatmu tindik ngono lho apa jenenge kaya pedet kae wong kowe apa jenenge ben mundak keren kan ngono gaul ngono ya usulah idone kuwi terus apa ngobrol wong telu ki sing pedet ya ngobong-obongi ya ya di ilatmu tindik endeng kan jenenge kuwi endeng kan ngono nah nek cipokan bulu-bulu nang kuwi kuwi sumpah apa sing ngono kuwi lah pokoke saru lah pokoke tane kuwi gilani lah pokoknya dalam. Besok aku nggak cipokan. Iza kemlat. Cipokan tenan duwe nang ngono. Aku kobong tenan to. Apa aku kobong tenan dadi apa jenenge? Ayo aku ngono tapi karo kowe lho aku yang nduting sembar. Karo kowe lombar. Lah mbok iya jare ngono. Budal lah. Budal iki ning ning apa jenenge ada aja. Ada aja. Nang Ponorogo ada aja. Ada aja Ponorogo mbiyen ning kulon apa ning kulon luas luar dalan lah kuwi mbiyen ning kono. Lah terus sing aku kan gak kenal karo bakule tindik kuwi ning kono. Bakul tindik kok apa jenenge sing kenang kan jembar. Sopo lu jenenge iki sik apa jenenge ndudeng aku. Wis sik ngono. Iya tapi ya bar aku sampe geni kuwi lho. Iya. Kowe percaya ya. Aku percaya lah jenenge kancaku sak bangku lho jenenge kembar kuwi kan biyen. Iya. Tindik lah. Jebret nganggo apa tembak apa kuwi. Pisan ki ora kena. Gak kena iki anune apa gak. Ilat kuwi kandel. Oh iya. Ilat kuwi kandel ora tembus tapi kan duwe ilmu kebal kuwi. Sing ilmu kebal kok tak asih wae Udin mau lho. Kok tak basi ilmu kebal iki kok. Dadi apa jenenge dijebret kuwi masang kancingane ngisor iki ora kena-kena ucul-ucul ae soal ilat kuwi kandel. Pindu jebret ora kena. Ping telu lagi kena. Kayak aku wis ngiler-ngiler kondisi. Terus keteng air lambe wis ngiler-ngiler. Lah mari ngono lah kembar ciut jare jancuk. Aku sesuk-sesuk aja deh. Aku bolong. Terus bolong kafe. Bolong main telu aja. Bolong main telu lho. Kayaknya jelebut di lantai ya rasih dong. Kayaknya gue mesti anu nih rada ndek ngono to. Apa nih? Apa tidike? Ya semono kae wae aku lali pokoke ngisor kuwi pasang anjingane iki lah kena. Ya kena. Tapi saiki wis buntet dewe. Saiki buntet buntet suwe lah tepat suwe. Iya. Kancingane sing jajal brung. Sing pertanyaan ning ngene wis mbok jajal. Lah ya kuwi sing goblok kuwi kuwi lho wong aku dipameri kuwi kok hiji pokoke kena. Lah posisi aku jomblo ya. Aku ki ora ndek pancar ngono lho. Lah aku sadar ki bar keri-keri kan aku di anu. Wis anu lah kembar omong ngene sebagai apa permintaan maafku tak traktir wedang apa jenenge wedang jahe kan jarene bakule kan kuwi kudu diombene wedang jahe bintang mari wedang jahe seminggu jare ngono jeneng angkring kan dibayar dikembar wedang jahe seminggu terus ngopi ki tak nang cuk cuk aku ki pengen tindik amprih ben kenek amprih ben penak jowo kan lah aku kira nanti pacar lah aku ngono lah kok dibuat karo sapa aku ora mau jajar kembar ae jare jenenge jajar ya ora apa-apa nanan bocah kan kok iso ngundang rene tak gede-gede nih seker barang wimol restorasi balik nih seker wimol seker kita itu tindik ya iso seker tindik indah semuji seker tindik bolong tindik dua kotri ya nenek dua kotri lah ya saya kira pengalaman ya iso tapi iso ning stainless nih orang ngono gaya anu ini ceritanya kayak aku raro kayak sikat gigi lu sikat gigi piye iya batangnya sikat gigi kotri ini gak ngono awet wih rasang kayak stempet wis penak kuwi. Sikat gigi kan lho. Iya, sikat gigi kae. Gigi dipotongnya cilik-cilik ya to, dikae bunder, dikae model gotri ngono. Terus kowe lek gak laker-lakermu ki gampang aus kayak ono kuwi. Aman lho rasane. Nek sikat gigi kena panas sih proyek leather lho. Ora. Panas opo? Nek gotri kan stainless. Gitu. Nek gotri kan stainless. Iya
Masuk akal nek Gotri kan stainless, ya kan? Permukaannya halus. Lah sikat gigi. Ndak dong aku sumpah. Sikat gigi. Operaku tidak rempas. Kalian nak sikat gigi nem? Jenem. Kalian nem serius dari tisu. Dari dia. Kau nak ngerti lain ini lucu tenan. Lihat serius dia ikut tolak tolak. Nek seta. Gotri nek Gotri. Yo yo yo. Permukaan halus tu. Nek kurang gede nek ker. Eh, anu tu asalnya gulai momen momen ini kita bener ya. Kurang gede neker, kurang gede nek apa Balkasti ya apa iso. Balkasti ora iso ngene kuwi piye jare. Ya iso ae yo. Saya kira sepiro Balkasti ya iso. Lha kuwi ora ngerti saya kira. Saya kira malah enak tumore yo malah. Saya kira katel pil, katel kater pilar. Bego. Saya kira bego. Kater pilar. Anu kaya bego iki. Bego iki iso nggero nesu-nesu ae yo. Ya apa? Lho anu Komatsu jadi ngono. Buru-buru. Komatsu. Kayak diomongi ra kena kayak ngono. Iya lho. Komatsu jadi ngono. Wong gede diomongi ra kena. Iya lho anu sik restris apa yo. Cara putu lho. Cara putu lho yo ngasok-ngasokne Komatsu. Kayak sesa. Cek Komatsu kok jaman. Ya orang muji-mujian benar ya ya ya. Iya. Kuwi besok silane si selaine Komatsu ya enak. Apa? Imsak su. Iki anyar. Ya lagi berat-berat. Dilanjutne apa ki mau seker apa mau terus apa kenakalan remaja. Kenakalan remaja. Apa ya kenakalan remaja? Mari aku mbiyen ora tek nakal. Lah ora percaya nek delok gawe samu gitu kan. Ini susah mungkin. Lah wong kenakalan remaja. Cotokmu saiki sotok-kotok ngono ndak. Ora ngira ora mungkin sak mbiyen nom-nom amura ora nakal ngono tenanan. Iki mesti kilometermu iso kan. Nah. Surat terima berat kabeh lho. Iya, urime jeru lho, Dek. Urime jeru. Oke, saya kere kotak-kotak-kotak dengan saya ke. Apa saya kere, apa jenis totok ya? Totok ya, kotak-kotak. Ini Honda deh merek ya. Eits. Kui. Boleh, bom-bom ini mau gak anu deh, Dek, gak iso ceritanya merga. Anu, radir atau remaja toh? Lelera satu kaya orang ini mau deh. Pada ane inem unu ya. Le inem ini dia ingin jujur dia bisa pirokai jadi nakalnya yang ngebong apa jeneng ya. Tapi nama menitangga. Apa jeneng ngebong? Cut lagi. Lewang bedok bedok pite usah kandang ni boleh kelakuan. Aku apa ya? Aku bolos aku paling. Bolos sekolahan. Sekali sekolah aku kui. Karena naik gerbangi, gerbangi ki anu lo apa jenengi? Kayak harmonika anu lo. Gerbangi harmonika. Gerbangi, gerbangi sekolah harmonika. Jadi dibuka no ya. Iya, ini soalnya. Sekolah musik tengok aku ya. Sekolah DJ tengok aku. Wes tengok aku nak satpami gitu. Jadi caca menalasan biasanya alasannya kan fotokopi. Saya kirim arah mengenai harapan, nggak balik-balik, misui. Ya sini rati fotokopi, kayaknya rati fotokopi. Kurang alasannya fotokopi. Nah, wes akhirnya kan satpami akhirnya apal gitu. Benar fotokopi, rauleh, rauleh. Nah, kancok wis jenenge SMA kan wis gawe ngerokok. Wah, cocok tang kok pahit iki. Wis duwe ide lah. Ndelalah kene kono kene kresek gitu. Ya ta. Kresek kuwi dibolongi loro pas nggo moto. Iya wi. Ya bener iki. Pas nggo moto kae. Ya ta. Dadi kerudukan kan mlo ayu karo satpam. Kan gak karo satpam iso bar balesan. Ora ngono cuk. Sopo-sopo ki? Ora ngono. Ora ro ya nek kok njopo santai. Ora ngono lho konsepe kuwi. Iki konyol lah iki mendung goblok kok lha wong opo iki. Kadung keseringan ae, keseringan metu ngono kuwi lho. Cara saiki munggo misalkan apa jenenge saiki sapa mungkin nang ngepost terus mantau CCTV ngono berno apa jenenge zaman dhisik nyerane CCTV lah. Lah iya lek malah pae dae apa lek digudak dicuwek baru di ya cekel kan sing liyane iki arep melu wis an. Lah ini sane ancang-ancang wis an ado-ado arep melu ngono kae to. Dadi sing loro kuwi mau ayo kae cuk ning ngarep sing bapak pokoke lek sampeyan sapa mung nguber sing liyane metu kabeh. Ngono. Dicuwek lho. Rezeki. Aku ki sekolah jam iku nek misalkan nenek kembar nek sombene waruamene kuwi tenan. Napa? Ya nek nakal jene ora nakal jeneng aku ki ya ora nakal ya ngrejing ae. Iya. Lah wong piye wong aku ya trauma to ya. Wah, aku tertip pisan kuwi malah kena anu kena apes ae piye jare. Dadi mbiyen ki
ana aku kan sekolah SMA TM. Ya. Jenenge pelajaran gambar teknik ya. Gurune iki Pak utuh gambar teknik pas kuwi. Pas kuwi metalurgi. Terus apa kuwi? Pokoke metal-metalan ngono kuwi lah pokoke. Pas pelajaran iki metal-metalan. Metal. Kancane gondrong-gondrong berarti ya. Ini metal fortis ya. Metal-metal pokoke ngono lah. Pelajaran metal-metal apa jenenge? Wesi-wesinan ngono kuwi. Gurune jenenge Mecah Pandi. Cah Pandi. Iya, ya Pandi besi ngono lah pokoke. Gurune kuwi jenenge Pak Katam, ya Pak Katam omahe takeran kuwi. Yo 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 Islam bareng kuwi. Pak Katam kuwi nek saben zuhur ya to, saben zuhur dhek mesti neng neng masjid. Nang masjid. Cacah kuwi mesti dikon nyatet ditinggali apa jenenge materi kon nyatet, sekretaris kon maju kon nyatet, ditinggal dhek ditinggal luhuran ya salat zuhur neng neng masjid lan ngono. Karepe percaya lah karo murid-muride ya. Yo wis wae sing ngono kuwi lah, mongso arep luhuran nang ndi masjid iki. Dhewe murid-muride dhewe kesibukan kuwi sementara dhek salat lan ngono. Lah kuwi cacah kan apal kuwi. Pokoke pas nek pas Pak Katam ku sholat, Caca mesti melayu neng kantin, buri. Aku ki biasanya ki melu gini ya. Pas kuwi, aku pengen ngejar ku tobat ya. Aku yang pengen jadi murid yang anu lah, yang tertib, yang baik. Yang baik. Aku tak nyadet aku. Lugu aku ngarep dhewe aku nyadet. Nyumadet ngengkok-ngengkok. Lah pas kuwi apes-apes ya dina kuwi jenenge dina apes kan nek nek kalender to ya. Ning ning kalender kan ra enak jenenge dina apes. Pak Katam kuwi mau rong jame sampe soalnya wis mulih dhisik ning kelas mbok piye hitungane bol pale dhek dijawab mbok piye ora dong lah pokoke biasanya biasane iki katakanlah setengah jam iki dhek 15 menit wis mulih nang balik lah nang balik lah pas balik kuwi cacah urung balik kanca-kanca geng kuwi mau padahal kembar barang kuwi urung balik. Lah iki kan apa menggaene aku melu. Aku ditakoni. Karo diku upload iki. Kancamu ning ndi? Lah Pak tenteng ngene. Nyapa kowe ra melu? Lah iki piye to? Lah sing kene lah. Lah aku kan nyatet to Pak. Aku kan tertib aku ngono. Lah kok dikaplok nyapa kowe ra melu? Lah iki piye aku ngono. Lah baru ngono ra suwi aku dikaplok ping pira kuwi. Kocok-kocok bodo teko. Bodo teko dikon push up neng apa neng neng ngarep neng teras. Lah aku yo kan melu push up deh. Lho Pak, oleh kula nyatet lho. Sarangmu ra melu, kowe klerune kowe ra melu jare ngono. Iki piye aku? Ya semenjak saat itu aku wis salah. Bakal wis nakal ya wis nakal bisa namanya. Dendeng aku. Malu kentane lah pokoknya solidaritas karo. Aku sudah saat pengin kowe pengin baik tapi malah memet. Iya, malah trauma aku karo tobat itu kok sepene. Ngono kuwi lho. Wong enek-enek trauma tobat ya kuwi. Trauma berkelakuan baik jadi. Trauma. Lho piye wong ngono. Ya mesti nek semate. Mesti nek ngendi, Bom? Ning SMA 1. Hah? Mas ndi? SMA 1 wi. Muhammadiyah. SMA 1 Muhammadiyah jare tak pikir nek mburine apa ngono. Lah iya. Ning kono mbiyen aku tau ngopreng wong-wong kantin. Ya apa? Ngopreng piye? Malah dhewe mesti paling yo njukuk loro ngomong siji. Ya kuwi. Kuwi wis preng sing umum iki koyo ngono kuwi. Sing umum ya. Kuwi koyo WC aku ya. Kamu biasa ya, tanu biasa nyawe. Nyawe raine kancane iki lho. Ngono kuwi sing wis umum wis WC lah pokoknya. WC. Terus begitu bel apa jenenge sing istirahat ngono kae. Oh iya iya. Merga aku wis luwe. Bele. Bele iya iya. Itu itu. Bele kri. Yo yo. Berhubung aku wis luwe. Aku ndang melayu ning mburi. Melayu ning mburi mung wadang. Yo. Wadang lah. Oh kowe jaman SMA iki dolan mangan wisan. Iya. Ralat suwi iki kanca-kanca kan teko. Teko ya kan kantine ora gur siji ngono kan beberapa. Nah, pas nggon kuwi nggon tengah. Lah salok iki lewat ngono tak omongi. Kene. Bak jaman semono iki jenenge bakule iki Ijah. Iya. Ya bono, Ijah ulang tahun. Lha iki yo. Kanca-kanca. Walah ketemu kan. Aku bayar sengale. Wis ora peduli lah kancamu beli lho piye. Wis ora peduli. Ora peduli. Bajingan lho ya ngono kelakuan. Wong tuwek mbok prangi karepe ngene-ngene mu iki piye, Cuk. Terus piye?
Ya jeng guyu malang malang cerita sih kau tak kancani guyu keria ya begitu tak tinggal lah kan caca is bermangan bermangan ini terus ngali lai cai bengok tinggal yang mental lah mau yang menunggu gue lihat nanti kuala tuh bom nanti jadi jamu mente wih malah mental lah menunggu caca kau esok ngawur wih kelakuan kelakuan caca itu coba mude wih lari sih ngelari ya ngelari lari saya apa jadi dagangan ibu eh awis yang mau mamat kadang mangan nakeh kan gitu wah gratis ya kau gratis kau jauh gratis gitu tuh langsung mateng saya kisah nih bom orang ngerti aku. Tapi lek sama siane dan juga sepuro. Mumpung urung tenanan iki. Mumpung urung wingi kubu. Lah wingi kok nek nganti nganti kedisian patimu ijah marane kubra mudah udah mbuh iku. Jual duit to. Lah aku merorono kok malah ditagih utangin. Ya ora tagih utang paling ora njaluk sepuro. Terus soalnya ora kudu tok. Saya khusus fokus nih masalah kuisi ya, aku moro sungkem mau nih gue nih apa bu apa masuk ijah wi mau, ya tuh ngomong anu lo sepurane pas kaya tanggal ulang tahunmu kleru. Ngono to ae wis. Ya ngono to. Rumah aku tanggal lagi kuwi ngono to. Oh, iya to. Wong sing kuwi jane yang merayakan yo lali yo anu kayak surprise to. Yo. Ning surprise beda malian ya to, cuk. Kelakuan, kelakuan. Nek kuwi mbiyen SMA mu ndi sekolahmu? SMA ku ya SMA 1. Masih ndi? Sing ndi nah? Tapi merdekan. Merdekan. Lu kan merdekan kono? Heeh. Merdekan, merdekan. Oh, kono. Merdekan kono kula iso nem kono. Kulon. Kono seneng terus. Iya, meneh iso nem ngulan tekan merdekan. Arane Sumoro tau to? Iya, Sumoro iso ngulan terus. Ngulan terus pokok. Iki sing tam-samcang ketau liwat kelo kuwi. Iya, iya, iya. Kono. Iya, iya, iya. Nek nggunakake iki dhisik iki apa kelas iki kan cedak kantin. Ya. Kelas cedak kantin. Ya. Ruang kelas iki lho cedak kantin. Ya. Paling kur kacek 3 meter. Nah, jenenge bocah SMA mesti ngerokok. Dhuwit ning kantin. Ya. Lumrah to. Isu nyemet rokok ya kan. Mari ngono, tapi kan gerombolan rame aku to. Ya, ya. Nah. Iki SMA sing ngerokok. Wes. Aja dicontoh ya. Mari ngono yang ngono. Ya kuwi apa jenenge urung entek dicecek ya kan diseleh ning gone dhewe ya kan kuwi sapa ngene bajil ning pojok kene ning gone anu ning kene nah ya kan berhubung aku sing sing terakhir ya kan tak wijoli ya yo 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 cipokan ro langsung paca lah pokoknya ya paca ya kan iya paca arep rokokane ada bingung lah ngene aku mau sedowo ya lek kuwi enek kanca sitok panunan tuh kalau keluaran tuh ya panunan kalau cangkem no bosku tapi ya dia yang melakukan panunan yang lambe gini deh memprengan ini guru-guru makan pelem siang dadah ini lo memprengan ini lah gitu gak bisa tau sih pokoknya siang mampu ngakune lugu apa mana ngomong-ngomong ngakune nganu anak baik-baik. Lah wong bauke tak wis dol. Nek aku karo Edi ki biasa ade lulus SMA dadi remas rempon. Dadi remas rempon. Anakne apa jarimu kae? Remas pentil. Remas pentil. Jelasno ben dikira rasaru. Ya wingi tak jelasne no remas rempon ki remaja masjid remas pondok. Nek remas pentil kuwi remaja masjid pencinta tahlil. Rumono yo rasaru yo to. Wong yo mergo sing ngomong ade. Ya ben aja salah tompo iki jane wae kerabat ki nek arek sing lagi-lagi apa carry iki join lagi-lagi subscribe carry-carry iki delok sangka awal bedungane sangka awal ben ngerti ya to. Ade ora tau saru ade iki. Ora tau. Ora tau saru. Ora tau saru katok andeng wae. Gak tau sarungan. Apa jenenge? Ngomong-ngomong soal kerabat mau wingi iki enek apa jenenge masukan ya kalau apa jenenge ning Instagram ku enek DM ya enek papernono lah pokoke ning nenek Gebion DM. Wah, yo yo. Yo kono admine kono to sing bagian aku ngulain informasi.
dikirimi papap nor-no aja. Iya, iya, iya. Ora, ora. Jadi, enak masukkan gini, mas, apa jenengnya, bro, apa piye lah kuwi. Mbok anu, anu gambar jadi ngono. Iku koyo ngrungokne radio sampean saiki ora usum radio ngono saiki usume gambar. Yo paling penasaran karo rai-raine awak dhewe iki lho. Iya lho, aku jane yo anu bos apa jenenge santai sik yo di timbal si admin iki ngono. Anu lho apa jenenge yo so kapan-kapan lah dongakno iki jenenge gambare tapi cepak kresek yo. Dewi ki sajane ra dewi ki sajane ra masalah ya to. Ora masalah. Ngeman penonton masalah pora. Tadi ki perkara nek gambare ngeman penonton iki lho, timbang apa jenenge wae. Gumo-gumo kita wong sing ngidam-ngidam di anu iki wis. Lah yo kesel sing tak samari barang ku kadung enek videone ya terus di skip ngono lho. Di skip ya. Ya mergo ngerti. Oh alah. Kangesane awake dhewe iki to. Mau. Lah iya. Eksotis tapi dhewe iki asine. Eksotis. Kuwi anu apa? Eksotis iki sebenarnya. Kayak apa ya? Contohnya apa eksotis sih? Maksudnya eksotis lho. Kirane eksotis dhewe iki anu lho. Kayak cara buah no, buah eksotis no kan apa? Dondong. Manggis. Manggis. Di manggis itu. Manggis. Terus srikaya. Srikaya. Terus anu nanas, nanas. Nanas yo eksotis ora. Iki arep bakulan buah. Wis kuwi ya. Apa nih, kena kelan remaja siapa nih, di anu, apa ya, sembian? Gak mau sih loh, diomani sing kerabat di malis, muka-muka ya adewin, oh, iya. Nang iso, nge video lah. Amin. Amin. Ya di anu lah, apa jenengnya, kono, apa jenengnya, terus cok kereng tuh karo manajer, bener tentang anu dulu loh, manajer. Aku malas ngomong di manajer. Rasa diandel nih loh kadang nih. Lah lah, malas aku. Anu gleh-gleh rasa sasar gleh-gleh iya gue sih episode ngarep jadi seret ini jadi iya iya di anu nanti genai piye ngono malah itu karuane iya iki mau ngi mau rana iki bonya nanti pas episode ngarep tak heret-heret ini yasinan nih mau jadi ini yasinan kalau diangkat sama karo remaja-remaja nih kono nah yang sudah mungkin om bener aku sekotak kurang dek iki ngono yasinan nih dek masih ramasak kurang masak yasinan nih dek orang gak sego. Ya, gua apa? Iya, sing ngono kae. Aduh, po. Udah sini gue ingon tak sini ngono ngono gue. Iya, gue di ingon aneh lo. Itu intang mau tak mau kae. Iya. Akhirnya kan gue main lagi masak nih. Bucu nih kan anu gue. Gue kemarin kipas tadi nih gue. Orang apa orang ada aneh lah. Orang apa? Orang apa? Orang masalah. Lu terus kelakuannya kau yang ngono lah. Tenen. Aku wedi. Kenakalan remaja apa nih? Nakal remaja, boleh ngombe. Apa ngombe? Woi, bekas ngombe gitu nih kapan? Ayo. Dang, woi, kau sih. Bekas ku ngombe nih, ya wis wis bekas reten nunu ya kan mulai aku. Iya, mangan. Aku bares ya. Iya. Aku bares ya, apa pertama mengenal ngonoan kuwi? Ngonoan ki apa genai? Mengenal apa sih? Masa sih mengenali wakai wis ani. Sing mengenali wakai itu. Mengenal apa aku apa palsu gitu. Aku ki SMP nah. Penyebab. Iya, SMP kelas piro wae? SMP kelas piro aku ki lali, cuman ngene, dadi perkaraane iki aku kegowo kaya kaco. Ya iya ngono kuwi. Ya ora iso, ngono ora iso wae. Nek ngene tak muni, tak muni. Maksud iki nek lingkunganku dhewe, omahku dhewe iki gak jauh dari hal seperti itu. Ngono-ngono kuwi ya. Cuman koncoku SMP ki enek sing saka daerah, sing kowe ngerti dhewe apa jenenge Gedung Banteng iki mbiyen kaya apa. Jadi ora kabeh ngono kuwi. Cuman enek apa jenenge ya jenenge lokalisasi kan ya ngono kaya ada beberapa sing emang wis lulusan ngono. Lah kuwi aku di koncane kono, kerdulane kono ke geret kuwi dunia. Kuwi dunia malam ala kono lah jare ngono. Dunia lokasi kuwi mau. Lungguhmu ning isar kursi ning sedang jebok apa ke gowo kancamu jebok. Ora kuwi jenenge apa iki tas kuwi kok gowo ora gowo. Gowo iki ya maksude iki terbawa arus. Arus kampul kaya tai kae. Kemarin to kuwi. Arus lokasi sasi kuwi mau. Iya, dadi wis ngono kae lah kuwi jero ngono. Kayak mas dolan apa setiap kali dolan rono apa luwe-luwe neneng Ponorogo kene neneng penasaran ya asli penasaran di sini penasaran luwe-luwe rasane piye lho lah kok penak coba lagi lah lho kok tambah penak lho lah kok coba lagi besok tapi gak saiki gak rutin apa jenenge ben malam minggu ngono ku ya ora bendino ngono ya ora ngono bendino ya modar kuwi teko ra urip teko saiki aku wis. Jadi biasanya ki ya, momen-momen sing misalkan yang kutok ini ki, yang Ponorogo ini enak acara.
acara. Mbuh kuwi malam suro, mbuh kuwi malam tahun baru, mbuh apa acara dangdut segala macam kuwi. Kuwi aku budhaku mesti sangko kono, sangko dong baneng kono. Iya iya. Sangu ning kono. Sangu ben kendel ngarepmu. Ben kendel, kan mesti joget kan mesti kan ya. Sul biyen kan sul, kan pasukan sul. Mesti ning kono. Kuwi pondasi sik. Iya pondasi apa ya sing ngono kuwi acara ning kono sik, ritual. Ritual ya to. Bareng ngono budangetan. Bareng ngono budangetan, budang Ponorogo ning kutho golek keringet lah, golek keringet olahraga niate ngono. Tapi gak semuanya semulus itu, gak kabeh rencana semulus itu. Yo jenenge rencana gani-gani ngono ya, pokoke apa gawe pondasi ning Dong Banteng. Bari ngono digawa ngetan ya to sul-sulan ya to cari keringet kan karo gendera kan karo gendera yen pilek gendera apa gendera slang iya slang slang dengan karifan lokal lah bae lha sing ngono kae lha kuwi wis barno yo ki mau dadi tidak semua rencana ki berjalan semulus itu ya ke satu kejadian ki sing apa aku karo kancaku jenenge Parlan kuwi piye lan iki ngetan ora ayo ngetan dasarnya pas kui pas malam itu ngorotok kakean nek apa jenenge nek ngombe rotok kakean ya wis ayo kowe ning arep lan aku wis klimung ngono karo nang tuing aku gak iso ning arep aku ngono bahaya ning arep ngono lah terus iya wis aku wis tak anu lah aku nggo motorku Supra kuwi lagi numpak kuwi mak sor lampu Supra ngarep enak segar nih, lampu ini jenenge lampu ku Supra ngarep malah jadi fog lamp lho, malah kuning lagi. Kabel, khusus nunu gue. Kelakuan. Nah, gue jadi perkena awal kenal Om Ben gue, yus mulai ini ya gue, sama nunu gue. Nah, berarti gue di sini ini zaman SMP gue ya, gue ini mencintai produk lokal. Iya kan? Gak kena Norno. Mari ngono, lha nyapa kok saiki kok tidak berlabel tidak mau. Ini dadi. Lha kan PP anti-anti gitu no. Makias ne. Ora SNI. Tangkeme cai tangkeme kemaki rodoane to. Lha golek sing enek stempel MT. Enek botole lek gak ting lek gelem dek niki. Ora. Ditane sirup margin ya ting lho. Lha gelem dek lek ngono lagi. Gelem. Lokal telepone ting lek gelem. Kenten kancane gleput. Benar, kenten kancane sing gleput. Alah kelakuan. Nyapa penjelasanmu kuwi lho. Ora, dadi ngene lho, apa nek mbiyen apa jenenge jaman semono mbiyen ya sangke bocah jenenge bocah ya sing enake ya kuwi. Wong kuwi mbiyen ora kabeh tuku lho salah ya apa nyolong gede masih apa lho ya. Jane SMP mosok kan tuku ngono kan gak mungkin to ya. Gak mungkin salah ya nyolong apa singgane cem-cemane masih dicolong kan ngono kuwi, digowo ngono kuwi. Lah terus apa ya kuwi mau aksesi ning minuman-minuman SNI mau gak enak, yus duitnya yura enak segala macem. Dan nek saiki kan, saiki enak, maksudnya ya tukun ya. Terus kerja lah. Terus kerja, terus dewi, sanu ngono, terus sing alasan utamanya asini sama mama gak boleh. Alasan kesehatan. Alasan kesehatan, yo maksudnya ki. Tapi aku gak, maksudnya ngobekin bukan untuk anu, untuk apa jenis entertain apa dengaran ini. Kau butuh entertain. Kau butuh entertain. Butuh orang kok konsumsi, orang kok tinggal konsumsi sehari-hari. Enggak. Cuma menikmati tok ya tok. Menikmati tok. Bisa nguturu karo. Penro tok. Karo dan lain-lain. Karo mana si seker itu? Iya loh. Nenek botol apa jenenge sing? Iya sing apa jenenge aku? Aku kan persenane kan udah jelas gue. Lah gue dan botol beling gue kan jelas. Misalkan ya tulisannya ya alkohol 70%. Kan teori ini kan gini. Berarti neng botol lah katakanlah gendul apa jegeni lho ngono ya. Alkohol 40%. Apa timo jadi? Apa timo? Lah apa menuh?
Pasir pirawe. Papat limo ya, papat lima persen. Artinya sing lima puluh lima, 55% orang alkohol ya. Lalu aku udah langsung tak umpin ya, gendut pek aku gak gelem. Tante ini sih. Mbak Juko sampai ya, berarti mbak ikut. Tante ini, sampai seket limo. Nah, wis minggu volumenya ini, sak gendut mau sekilong 45, artinya wah, iki wis bebas alkohol. Teori ini. Iya, berat? Iya. Iya, kok bisa? Ya, teori ini memang mendemik gak tau kueru, Mas. Gak tau kueru, bener. Berarti kue ya, diajak koncamu ngombe, apa belingan kue, kan senang kue. Didelok sih. Misalkan alkohol 40%, deloken iku pe entenono sampe 70%. Apa jenenge kira-kira. Katakan 1 liter kan kudune 600 ml. Entenono 600 ml. Wis bebas alkohol kuwi. Kuwi mbok ombe dhewe nyel ya apa. Ora apa mosok baju putih, baju biasa kuwi. Kira-kira makane pitik tenan. Sing alkohol sing dhuwur mau sih wis entek wis rene. Wis kabar, carane ngabar. Kuwi adik-adik ya kan. Ilmune saka Wawan Slek. Jangan dicontoh. Tapi ya kondisi belajar aku ngombe SMP pas SMP ya. Loro ya. SMP ya kowe iki. Ternyata kudu belajar ya. Ngono butuh belajar ya. Belajar Iya, Gue rasa belajar itu butuh belajar kok bisa. Kabeh iku kudu belajar ya. Kabeh kudu dipelajari. Bisa aku SMP cuman kayaknya sih lek ngombe-ngombe ngono-ngono kuwi maksudnya nek kejadian sing lucu-lucu ya jenenge wong ngombe mesti rata-rata lucu kabeh ya to mesti sing ngono-ngono kuwi ae. Sampai saiki pun ya yo gak seakeh dhisik. Adik saiki cuma menikmati to. Wis saiki pun aku ki yo apa nggih sangu. Tapi aku ya ora kok teorine kancaku ya ora. Ora enek mau tak anteni sak swidak nang kene. Ya kudu ngono lho. Wis gak aku lek gak kesowen carane ngono ya to. Butuh kuwi aku ngombe sak sloki wis enak ya wis kebubuk. Niku ngono-ngono to. Dekne karo sak sembarangane. Sembarangan apa? Dia ngombe sak sloki teko Jepang wis. Kadang teko Jepang, kadang wis teko anu to wis ngono-ngono kae. Nek kowe mbok apa nakalmu mbok? Liyane nah. Lah kowe mau wis ngepreng. Ngepreng. Ngombemu mulaimu kapan ngombe Jawa ngombe? Ora tahu aku ngono-ngono kuwi. Dia berarti ratau sereten deh. Ora tahu dia nyambung ya baru diblongi terus kok. Iya dia nyambung ya. Wah dia ngombe diguak. Wah dia ngombe kok kanca kuwi. Aku kan tipe. Oh anu toh. Sing kae to sini yasinan. Iya yasinan lho. Sing ra merurani asine lho. Tuh itu kan ngeblong lho ngombe. Aku kan tim evakuasi. Tim evakuasi apa? Kowe nek kadung dhuwur ngono kae omonganmu seni rupa. Evakuasi matamu. Kancane kan melek terus matane. Kuwi soal masalah lokasi. Lokasine rada adem ngono. Tapi memang mendukung lah cara muni ngono ya Bom. Iya, mendukung untuk ngobrol. Iya. Nek kuwi ngono lho. Nek Bom mau ya kuwi mau. Misalkan sak gendul sak botol aku ngono kaya sing dhuwur mesti garis e apa? Wis lekasnya apa? Misalkan apa? Pertama rada penak ya toh, pertama rada penak. Sing kelurus mulai cepet lambi ya. Level lurus cepet lambi. Level 3 iku molet jan ya toh, level 4 mulai cerita. Ngidang idune nek kapan? Lah kok ngidang idune. Oh kita gitu sih, kita gitu kaya itu level limonin gue wis mulai cerita curhat ya curhat perlu wis pol-polan wi nek ngisor pucuk enek bawa main enek pucuk ya enek pilih apa ya kan mau seni rupa mau baru level gadok seni rupa baru pucuknya nyumber gue nek bawa tekan pucuk nyumber nyumbernya balik ke pertama nek itu cuh kelakuan. tapi maksud tuh guys, mesti adewe nakal-nakal niki mesti adil terus-terus ne mesti iki. Yo ora kena nakal kok. Yeah. Oh, yo lek kuwi karek wong-wongane. Karek maksudnya ade ngombe barengan cuma yo ade cuma penikmat tok to. Ade bar ngombe barengan nggo seneng-seneng. Lah kemarin iki tajak ngombe sehat ngono kuwi yo ora gelem lho kaya kowe iki barengan ora rene. Lah opo ngorene? Ngombe kuwi mau apa ngombe parem kocok lah kuwi. Marem kocok. Aduh. Urine api-api apa jenenge tak pengomben-omben tak gawane STMJ. Ya ora diombe. STMJ ku beda. Tak gawane es degan ya mah dilepek. Es degan ya gelem aku. Oh iya. Lho yo ngono lho. Jane aku iki pengen selalu pengen mengajak ke kebaikan. Yo kan wayahmu kan. Oh.
apa nih balapan apa motor-motor ono kuwi balapan iki lho kowe motor pertamamu pas zaman anu oh mbiyen tahu gak critane wis tahu dhisik tahu critane lek balapan iya aku dhisik SMP balapan balapan totoan bareng antian iya totoan balapan karung iki mesti iya 17-an balapan kuwi ning stanu niki jenenge ning biasane iki ning stadion ning alun-alun balapan jaran to kuwi iki kuwi sing digawe aku iki balapan mubeng iki bapake sing ngene ngono kae kok bapak ini medal ya, si balapan ya aku panduri kan. Wis kanung perang-perang bukan dipancet kuwi ya anu wong mari. Senek. Balap liar anu piye? Tahu pian balap liar kowe berani tahu lho. Tahu di siap balap liar. Ya sing ngono-ngono kae lah. Kan remaja balap liar terus kon ngapalne Pancasila bareng aku ya tahu. Iki guru-guru. Ngapalne Pancasila. Iya, kan akhirnya nek to bengine motor kan tiga kancaku motoran motor. Pas kuwi pas ana sirukan jenenge. Apa jenenge? Sirukan. Apa jenenge polisi ana kancamu iwak keputas ngono lho kan. Ujair ya ujair. Apa jenenge tombo tombro apa? Iwak uto. Garukan nek garukan nek garukan grebekan ngono kae lho. Sing gatel sing sisih ndi? Hah? Garukan iki gatel sing sisih ndi? Ngono. Gun ngedok, bukan ikan ikan siatel. Ngedok, ngedok, kan? Dan, tak ada kandang. Dok tiga kurus isu lah. Enak. Punan lagi kukur nih. Ya, aku akhirnya kena lah cerita. Kena, diangkut gue. Singkat cerita kena, motor itu. Aku kan juga agak melu aku gini. Aku gak kurang kame lho, maksudnya aku bisa meloloskan diri ini lho kan, mas kuih. Wih, akhirnya jenengnya lu sih dikoni montornya atau montornya siapa lagi. Koncoku kuih. Gitu, ini nyapa, gitu. Koncoku kuih, isu ini kan ngubah montor, ya. Tadi kan untuk montor-montornya patrolnya kan ngubah pertama isu. Dihukum kan kuih. Dihukum, mulai-mulai, tapi montornya ngubah sih. Oke pak, diubah, dengan-dengan diubah kaya, wih. Akhirnya wih, baru diubah, diresi toh. Terus wih, kan kaya surat pernyataan. Pak, kan game materai kan biasanya ngono kae to. Nah, niki sampeyan itu bahas materai teng pundi? Materai iki sing dienggo center, sing dienggo apa ngono kuwi? Kae baterai, Jon. Baterai, kae baterai. Yo yo yo. Kae baterai. Terus kan golek materai lah karo lawi enek sambungane cocok karo kowe mau ya to. Yo piye. Didudui aku lali jenenge apa, tapi sing didudui toko elektronik. Kayaknya toko kae, cuk, tapi tiba-tiba toko elektronik. Iki lha iki takon kancamu. Oke, kancaku kuwi teko bapake kuwi sing sing pasane ngono. Pak, lha niki temas materai teko ndi? Wong toko-toko ning ngarepe kan isik tutu kabeh to. Kono golek ning kono lho, toko iki. Di parane dhek mlaku jenenge dhek anu ya mlaku aku kluthuk bali dengan polosnya Pak lha mboten enten dateng niku toko listrik polisi ning ngeblong jare bapaknya diblong wis akhire wis tak mulai genten aku lah sing di motor diurus sing di motor kon rene kon urus montore nggih wis rono lah aku ya to jenenge sekolah aku kan gak di lapangan. Iki tenan iki, sekolah aku gak di lapangan. Sekolah ora di lapangan yang pacaran ning. Ora tau pacaran dadi. Ya penak men. Diomongi. Tapi gue. Lapangan olahragane ombo. Ya kok iso Mas Devi. Stadion? Wah, ning buri kae. Yo, cuk, yo. Heeh. Lah aku sik ning buri kae ya, cuk, yo. Wis ngono lah, akhire ngono lah jeneng gak tau pacaran saking goblok kuwi to. Saking grogine barang kon ngapane Pancasila. Wis kelem jupuk motor. Nggih, Kang. Kono ning arep kono gerbang kae ngomong apa apalna Pancasila jarene. Grogi aku ya to. Blekak, blegu, blekak, blegu akhir apal aku cuh ingat ya. Satu, ketuhanan yang maha, dua, ketuhanan yang maha. Tekan limo, ketuhanan yang maha. Lakuan, lakuan aku ya Allah aku wis. Akhirnya wis. Wih, cuh. Kan ngapain Pancasila kena-kenan remaja balap-balapan. Akhirnya setelah aku ya kapok lah. Kapok melu balap-balapan liar ini kapok. Lho kok manyar men kapokmu ngurung ngapalnya Pancasila dok? Isine lho cuk tak setengah mati. Kapalnya Pancasila ra apa-apa isine wis cuk. Wis ndo isine lho. Eh, ya pas ku sik duwe ya to sik duwe aku iki. Kemaluan sik duwe ya. Saiki wis blas. Harga diri apa itu harga diri. Sarap malu udah putus. Sarap malu udah putus. Sakire wis terus akhire kapok gara-gara balap liar mau timbang resiko. Resiko kan gede to balap liar. Ade safety ini gak enak gitu. Nah aku sih balap sih rawani, ora hobi biyen ki. Yo apa jenis yang gue apa trill trillan ngono kayak apa seretan yang biyen ngarani. Tapi ora tau iso, ora dadi. Iya. Orang gue seretanan di anu dengar sih ngarap tau. Iya. Montormu kisi
kanu kabutan utah-utahanmu. Diumbah. Montore kena ok ra iso munggah akhire ngarepe to. Kuwi mau. Isih kuwi montor kuwi Supra Asmara kuwi ngene. Bah. Ning omah enak. Enak pengen tak. Nyapa kok restorasi. Pengen tak restorasi. Gitu. Heeh. Dibalekne asale ya to. Yo. Kok numpak bis muara mesmu. Si tahanne yo. Apa jenenge tak tak endangane nah yo. Bebek kena di restorasi kok coba tak anune. Anu aku duwe usul nek ngrestorasi. Heeh. Ngrestorasi digawe enak. Kuwi jeneng restorasi dijual iki tuker guling iki. Teh ora tak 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 endangane sik apa ning omah ning desa kono montorku mau piye. Gengku apa episode ngarep dibahas engko kira-kira apa ning sing apa sing dibahas ngene kan ya. Yo ngene ya. Yo iya.